pun dengan cerita ini cuma sing ini ku wonten sing jupe kang boten kerekam sedaya iku ne suarane sandingan apa maksudnya? Macam-macam saja. Itu kan menawi sandingan niku kan terus wonten macam-macam ya Pak, menawi wonten sandingan airan piyambak mangke terus pendak wonten piyambak wonten niku nggih Mikir sandingan kan akeh warnane apa sandingan selamatan desa apa jenis selamatan wong duwe hajatan Kan. ya itu kan mau duwe hajatan itu selamatan desa kan sak desa ya ono sing sandingan pribadi kan ono dhewe sandingan pribadi kan ono dhewe sing ono mana sing jeneng pelayaran iku sandingan sing pribadi niku khususnya sing pribadi ku pelayaran iku lho pelayaran pelairane awak dhewe jadi menungso iku per apa kasarane dikek urip iku bareng lair iku wis ana jenenge dhewe-dhewe maksude. itu lek damel isinipun sandingan lairan itu apa? Pelairan iku sing wetan iku putih. Nah, meneng posisi wetan. Nah, sing kidul abang. Nah, sing kuning ana kulon. Lor ireng. Engko sing tengah iku ijo. Iku jeneng pelairan. Dan sing tepak iku ya sing abang iku teko gula duduk teko sumbo maksudnya gula abang kan jenang putih dikei gula abang itu dadi jenang abang jenenge Betul disumbo sing putih itu tanpa apa-apa tanpa gula tanpa apa nah lek sing kuning iku kudu kunir nah, kunir sing ditumpangno iku kunir duduk sumbo nah sing ireng iku bubukan kopi maksudnya bubukan sing bubukane nah sing tengah ijo iku godhong kelor duduk mengandung sumbo maksudnya abang kuning ijo niku permane sandingane niku bubur tok napa ya bubur kan warna-warna kok sakmane sak teplek sak mamane sak piring ya pipi beneran oke nah ngerti dule ngene bunter maneh iku abang pas bunter maneh kulon kuning nah lo bunter maneh lor ireng kok tengah ono wisan bunter wisan ijo tengah sak sendok sak sendok ya di ono teplek sama maneh lepek iku kayak sak sendok ini sak sendok nah ini sak sendok itu diwarnai tumpangi alat iku mau niku namine kanggo niku kalian matur nglairaken napa dudu pelairan menungso sampamane aku dhewe ya aku dhewe iku lair dina Senin Legi dina besok Senin Legi kudu digawekno bicara sakniki niku ulang tahun tapi kudu karo setahun sepisan tiap mari sebulan dina setaan niku lahiran niku kan natu itu kan songo ya petane Mas Kumara bacaane Mas ya apa maksudnya petani saking itu kok sing wetan kok putih sing betul kok abang sing putih iku teko mak sing putih teko bapak sing abang iku teko mak
Jenggote bagi bapak, sing abang bagi Nah. Nggih. Dan sing kuning iku kakang kawah iku. Ngene kakang kawah. Kakang kawah iku ngene lho. Dadi sadurunge lair ya iki tak gambarno. Awakmu lair. Nggih. Pertama sing metu dhisik apa? Ketubane. Nah, ketuban. Nah, baru awakmu lair. Nggih. Kocok. Nah, itu ketuban itu jenis kakang kawah. Kakak sing disiki. Oh, Ini enten sih. enten misalnya korin ngoten niku. Ya apa maksudnya? Kudu. Betul. Jadi apa ya korin niki Apa cinta? sing nyerupai awake piyambak niku. Enten. Jin kan sami kali awake dhewe niku. Sanjane kan Indonesia niki wonten kembangane. Nggih Dulure maksudnya. Nah, iya kan duit dulur itu jenis manusia lair duit dulur. Sing pertama itu kan kakang kawah itu. Nggih. Terus aku lahir. Terus adikku kan ono. Jenenge Adi Ari-Ari. Ari-Ari. Iku sing dikubur. Nah, Nggih. kan ngono iku. Sing ireng iku ingone getih sing katut nang segara. Bareng lahir remes putono getih. Nggih. Mbok dikumbane kali mbone ndi iku ingone sing nang segara. Iku sing paling kereng. Gelek nggodha menungso lek ndak diilingi. Ngono ae. Sing tengah ngatur rezeki ijo iku. Ngatur rezekine wong iku wis. Dene kabeh yo kan arep rezeki. Nggih. Nah, tapi kan misal sing ngatur Nggih. ngono. Kadang-kadang nyambut gawe sore mulai sembarang bawa jadi utang kan nggak jadi rezeki ya. Nggak jadi rezeki karena nunggu ini iki lho undangan teko kok sore di lokasi pendunan bagi sambangane kan rezeki barang. Iku jenenge sing ngatur sing ijo iku mau. Iku jenenge jenang kelahiran. Nah, tegese sandingan itu apa artinya? Ya iku mau ingone iku. Ingon niku apa? Ingone awak dhewe iku mau. Lek wong Jawa duwe cekelan lek ndak duwe iku. Akeh edane. Padha mbek duwe ilmu lek arep pelajar aja pati nyekel ilmu jawen dulu. Nak nutut lek ndak duwe nomor 1 wadah ping pindho kosekane. Nggih. Kuwatir lek kok nyanyar ning dalan-dalan. Jare wong tuwa iku ngono. Baru oleh paling tua kan Jawa iku. Nopo kok diarani sandingan? Ya apa maksudnya? Nopo kok niki diarani sandingan? Boten kaya jeneng liyane ya kok kudu sandingan iku napa? Ya disandingno iku mah pancen diaturi, sanding diaturi. Nah, ingone awak iku di jenenge sandingan sama maneh. Lah lek ndak ketok iku masuk sandingan gini. Kan ngono. Lek karo di ujungno tok tanpa ono iku mang kan dadi sandingan. Terus minangka perantara ngoten. Iya pelantara pancen cuma sing disebut kan kudu ono maksudnya. Walaupun ndak kelihatan. Nggih. Padha kaya ngene iki, khususan ya ila robi Kanjeng Nabi Muhammad. Aku apa roh yang Muhammad. Nah, ndak ero kan, tapi kan kono kan ero. Nah, iku lho bandingane ngono iku. Para wali, para nabi, aku ndak ero nabi. Wali ndak ero. Jadi kaya aku tahu dadi wali. Kumara, bacaane Mas Kumara. Wali murid.
wis tau yo Cita-citane sekolah iso pinter. ngono kan. Iya. Lari meja. Iya nek sik durung rumah tangga. Tapi lek durung duwe anak wedok, ndak ngira dadi wali. Nggih. Bisa dadi wali murid. Wali murid iso. Wali murid. Iso lho. Tapi temen main guyon tadi temen. Iya. Ono faedahe lah. Guyon tapi ono faedahe. Ora jane ilmu kasus nyata no. Iya. Jadi omong itu semoga guyon tapi ono matuke. Nggih. Ono matuke. Ono manfaate ya. Kena digawe nek dirungokno tok tapi jurusan bener kan? Nggih. Ambek guyon tapi bener. Gak salah. Niku Santai. sakjane niku jeneng lahiran niku napa maneh? Jinse lawan kan wau wonten sing damel lahiran Dan terus tiga. napa Hajatan. namanya